Campur Mbak Atin. Campur atin kowe. Gawe apa kok? Monggo Pak Ngadiman. Mbah Kakung pundi Mbah Kakung wonten mboten? Pak Bayan sing rencangene mboten wonten monggo. Monggo Mbah pinarak mriki nggo. Mbah Putri danten. Pak De, Bude, masa Pak Ngadiman dhewe. Ayo Pak Bayan, Pak, dikancani Pak. Pak Dene pundi niki Pak Dene? Nggo Pak. Nggo Pak Krencangi, Pak Ngadiman mosok dhewe beksan. Nggo Pak danten mawon. Mbak Kakung sanipun sehat nggo. Mboten napa-napa. Sinten? Mas Saiman, Pak Saiman. Nah, mumpung sing menunggang, Pak RT kabeh. Ayo timbang bingung joget rono. Ayo. Nggo Pak, beksor ya. Ayo, kita bingung takon joget to. Enggak, monggo. Bintang rampung kok. Nggo. Ngadeg mau mboten napa-napa. Berkait tok. Monggo Pak. Mung berkait tok, enggak Pak. Tenang to. Garap jogekan ya nduk, tayupan. Ayo. Monggo mriki. Ayo ngane. Tuturi ramasiku supaya selamat rahayu. Dari mana nduk datangnya lintah dari sawah turun ke kali.
dari mana nduk datangnya cinta, dari mata turun ke hati layo ngono to Devi. Tukokno dik oleh-oleh yen ra roti aku yo emoh tekokno nduk sing nganti jeleh yen ra dik Devi aku yo sorry. Gaske ya. Bablas sing kangen ning ati sing ndomat meneng kene ya. Karo Ibu, ya Bu. Sing dalu Mbak Putri sehat berkah barokah nggih. Waduh, kalunge gede-gede apa ya? Entok. Iya iya iya. Iya iya iya. Mas Kepes nyaput. Sewindu suwe lawase Pak kowe lunga pamit karo aku Jawa ngayo papujanku ati susah mung kangen sliramu. Rina wengi tanti-tanti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa duweni. Pak Ngadiman, kata-kata malam hari ini gimana? Ora gelem kata-kata. Semangat apa ubur-ubur ikan lele aku wis sunat ke anakku le. Senyum napa-napa lho Pak. Mboten. Oh mboten. Ora gelem nduk, takon kata-kata sing dumanduk. Jenengan wenekno Mas. Hah? Jenengan wenekno. Wis lho nek Oh, wis. ubur-ubur ikan lele Pak. Sopo ting mau? Ngadiman sunatan le. Oh iya. Ayo kata-kata terindah lho bengi. Ya nduk. Aja. Sik Pak, urun rampung, Dirampung ke sisan. Sembah nuwun bapak-bapak, ibu-ibu, matur suwun nggih. Sehat kabeh. Alhamdulillah. Yo.
beksan gitu. Mas Kempes.
Devi Rajakan Banyuwangi nduk. Dipolke nduk. Alhamdulillahirabbil alamin nduk. Ya. Yanto ganteng dhewe, yanto ganteng tenan, yanto ganteng, ireng-ireng yanto, ireng ganteng dhewe. Mas Agus apa? Aku imut nduk. Oh. Pandanggonmu kali bisa kumpul kaya duk ing pundi. Amadera sowan daleme sapa nduk? Durung sida maca. Mas Kadiman nduk. Nggih, Mas Kadiman. Piye Mas? Awakmu. Aku. Iya no. Aku ngopo? Lebokno nduk. Aku gak jago ya, sik apik sampean teng. Iya. Aja lali, aja lali. Aja lali. Aja jajak kae lho, Nduk. Sapa? Riki rada. Sing endi? Riki sing kono. Sing kono. Oh, iki loro karo ki Riki kabeh. Iya, sing kono, Nduk. Sing paling bener sing sapa? Tak apa? Aja lali, Aja lali pawelingku. Mono janji-janjimu. Iya. Aku kang setya satu. Tak enteni. Ngenteni. Saeleng wae wis. Ayo sowan Slepor Ngadirejo Mojo Gedang Biara langsung lumantar raya HD video visual FBL audio dalamipun Goponga gimana sekalian. Oh Ayo Mas Agus. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Terima aman.
Gong gunung lho. Iya. Oi, yo, yo. Ayo Mas. Au nono, window nono. Tak enteni nang pucuke tresno. Balon nongko bebasane. Mung katon-katon amadera wae. Ojo lali pamenengku. Oke warna. Hulu hulu. Terima kasih luar biasa di Amadera. Monggo Pak Mul. Bapak Mul, monggo Bapak Mul. Soalnya Pak Bayan kok. Warunge dibuka ya ditoto sendok cangkire. Panas kebul-kebul nyamlang tenan wedang rondene. Batang remang-remang manis-manis melayani. Seterang ngopotro tiwas mikir kok ora rumangsa. Esemane bangun le gawe bingung awakku. Liriane duet-duet gawe priang atiku. Iki piye Satenang ngopotro tiwas naksir kok ora rumangsa. Argata. Goyang Pak. Oi. Matur suwun Bos, terima kasih Pak Mul. Warunge dibuka ya ditoto sendok cangkire. Panas kebul-kebul nyamlang tenan wedang rondene. Batang remang-remang manis-manis melayani.
barokah. Osek masih bersama Arganta SPL Raya Widya Sati. biyen kula singgang wis tak
lagu lagi Mas Agus. Apa kowe ra